Batah truk muatan solar nok Kabupaten Tuban Malik, puluhan liter solar blabar nok dalan. Akibatnya rong wong numpak sepeda motor liwat tiba goro-goro dalane lunyu. Ben ora enek korban liyane, tim damkar gegenan teko nok panggon kedadian gawe ngresiki kutahane solar. Truk muatan solar plat nomor T9584DL sing disopiri Mbarno Malik nok dalan Gede Rengel, Desa Gembong, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban, Kemis sore. Puluhan liter solar kutah nok dalan. Mergo kedadian kuwi gawe rong wong numpak sepeda motor sing liwat melok tiba. Gara-gara kutahan solar gawe ratan dadi lunyu. Ben ora enek korban liyane, sopir njaluk ngewangi petugas pemadam kebakaran kanggo ngresiki kutahan solar sing nok dalan. Diewangi warga karo wong sing liwat, petugas pemadam kebakaran ngresiki kutahan solar nganggo banyu karo sabun. Sakbare 30 menitan nglakoni resik-resik, akhire dalan wis iso diliwati meneh. Slamete sopir truk karo rong wong numpak sepeda motor sing tiba kuwi kur ngalami babras-babras. Urung dingerteni pestine jumlah solar sing kutah, tapi kerugian sing dialami sopir truk sampai 10 yuta repes. Jarene Kanit Laka Polres Tuban Ibtu Eko Sulistiono, kasus iki ora dilaporno nok pihak kepolisian karo wis dibarno apik-apik karo rong pihak. Ziki Muhammad, JTV.